Aja ngomong, "Bosku apik, pakku apik, lagi kerja sebulan, 2 wulan kok." Ya mesti ya apik-apik mereka. Mesti ya nganu karo nyanjung-nyanjung awakmu. Jare sregep-sregep ngene, njajal ngono wis taun, 2 taun, 3 taun. Apa nek lagian pirang sasi, 6 sasi ngono ketok watake, watak asline lho ketok. Biasane iki majikan ngono. Tak omongi ya kuwi, sing gene sing isih non-non kuwi lho, aja ngomong majikanku apike pol ya. Kuwi lagi kerja sebulan 2 wulan ya. Engko lagi ketok wong majikan kok sing mbak-mbake sing wis senior-senior mesti ya pernah paham lah muni paham. Lagi pertama apik, ya memang ngono nek wis suwe-suwe ya ngono kae. Tapi ya ora ngono kabeh, majikane sing apik, sing pisanan sing apa anyar-anyaran apik engko lawas suwe-suwe ya apik, luwih apik ya akeh ngono kuwi. Tapi sing majikan sing ora bener iki ngono kuwi biasane. Di awal-awal tuh manis, suwe-suwe wis ngono kae. Kalian bisa paham sendiri